Oh ya wis ra apa can gedhe. Niki jenengan tak dereng ngerti niki ki jane kula ki cilik. Tenan. Tenan. Hah apa? Jenengan tak ming weruh blegere kula sing gedhe. Heeh. Ana sing cilik kok liyane ya. Apa ya Mas ya? Hah? Sing cilik kira-kira apa ya Mas? Ngapa? Ngapa kok mlayu-mlayu? Ngapa kowe? Gak ngerti aku. Duduane tadi Ngapa? Kok duduan nak padake? Aku engko tak fotone tak lebokne WA-ne jenengan ya. Alah ngono entar tak padune ra. WA-ku karo WA-mu kok saling pita. WA-mu lebokno WA-ku. Terus WA-ku lebokno WA-mu. Jarene WA-mu cilik. Apa sedeng WA-ne kono gedhe yo. Iki lho jenenge apa jenenge? Wow. WhatsApp. Tak kira lek tuwa mak teratak. Bahasane piye WA-mu? lebokno Lebokno gone. WA-ku. Heeh. Dan WA-ku lebokno WA-mu. Lah babu cilik apa sedeng mikire gedhe. Wandang. Kuwi lho foto-foto Oh, ngono lho. iya. Balisa lanjut. Aku karo dalange ketoke kok kaya ra cocok iki ya. Wah iso ra cocok. Ketok men senti. Wong aku Sentimen. lagi lingguh wis nganu lho. Lagi lingguh wis dijak omongan Mbak Titin kleru sero kleru. Ngejak nang ngendi kuwi mau. Kula niku krungu omongane wong nak omongan karo Titin kuwi jajal klerokno. Palek. Nuwun sewu. Aja titin ke bakul wedang. Titin ke bakul wedang, bakul kopi, bakul pitik kuwi jenenge Mbak Titin. Lek kuwi jenenge Tatin Titok. Ngono lho. Sing muni Titin sapa? Awakmu Padha karo Tatin. lah kok iso? Iya budek. Lah Kok malah ngoneke budek lah iya. Lah jenengan ngerti po? apa? Asmane sinten? Aku ta. Heeh. Ya jelas ngerti wong jenenge dhewe kok ora ngerti. Sinten? Tatin Titot. Tatin ditot. Hmm. Daleme pundi? Saking Sentolo, Nah. Jakarta. Ngono. Eh? Lho, cekak. Ora genah wae. Kowe krungu ra sing cerak. Ya ceklungu. Krungu. Wong tak kene wong bolone iki bendina payah karo Pak Alek kok. Tes yo ati to. Lah tak takon rek. Alah Rek siap. gareng. Ya Jenengmu separeng? kula jeneng kula Gareng Pacitan, asli kula Kabul. Anak pira rek? Anake loro sing siji SMP, siji kuliah semester 6, Mas. Alah sing siji nang Bangka kono dadi nyambut gawe tukang sapu. Lho genah. Enak. Kupingmu lancang ta. Lha wong cah kene bendina awor lho, Mas. Lah iki dalange wae ra cetha ming. Coba aku jadi penasaran coba apa? Nah, namanya siapa? Elisa Urcarus Alaso Tinggalnya di mana? di Yogyakarta Demagijo. Mana? Ora cetoi. Kandhani kok. Berarti kaya budek kowe. Alah. Ngomongnya ngomong ke sapa kok genah genah kok lho. Jajal pisan kas. Piye sapa sing arep Namanya siapa? Aku apa Gareng? Awakmu kuwi lho. Aku Elisa Urcarus Alaso. Udah. Ayo. Ayo. Wes ngerti aku saiki. Pak Lurah jenengan nanggap wong koclok niki. Ya aku saya kudu ngono. Iki tegese wong wedok ndang tukokno gelang. Ngono lho. Oh, nek gelang ngono. Heeh. Nek ali-ali Nek lho. Wong edan yo. Kuwi jaluk ali-ali. oh, alah ngono ki to. Aku ya ora paham. Mbak Tatin. Sih, Yo semangapunten terus baking sithik. Jenengan ngelok ning kono apa? Wong koclok. koclok. Sing koclok ora aku tok. Lah, Jenengan iki koclok. apa iso? Ngerti wong koclok kok disindeni. Oh, alah yo. Lah yo. Berarti kita koclok bersama ya. Mobilnya ganggu ae. Diterusne Mbak Elisa. Ya, Mbak Cek. Ya. Bareng wis entek sore kok mau ganggu. Iba bunga henga Hati-hati, Pak, sikile. Diku nyanding bisa dadi